Persiapan OTW Semen. Ini lali aku arep mangkat, ponakanku ya teko arep mangkat neng Jawa Timur. Terus aku langsung mangkat lagi tekan jembatan Prambanan ki. Aku neng Prambanan sik tuku kembang dinggo neng makam gone Mbah Uyut. Lagi penampakan pasar Prambanan ya, wis rame ketupat. Berkarek lu iki dodol ya karo nyambi, wis cocok ya Bu ya, sing semangat Bu. Terus aku langsung OTW neng Semen, kita berangkat, let's go. Nah ini ngelewati rel cah, wah jam ya mene iso-iso ya wis rame iki. Terus aku lewati pasar Wedi. Kayak aku mau tuku kembangin yang gini cah, yang tak pikir nek atuku kembang ning ngene ku parkirku ning ngendi delok nggih kiwa tangan wis kebuak wong sudah blojo iki wis kaya semut kemriyek. Wis langsung cus aku lewat busuk-busukan iki ben rada cepet ngindari rame kan. Wis dalan ning ndi rame ya, busuk-busuk biasa nek ning kene iki persawahan. Kini lales do bar panen nek pas bar tandur kae bocah tenan. Wah, pemandangannya ijo royo-royo pokoknya dengan motor seger. Nah aku langsung mulai munggah. Itu dalannya ekstrim banget ini dalannya. Munggah wis munggah medun. Wis bismillah alon-alon. Lalai aku tekan makam ki. Terus tak lebok ke sisan, tak parkir di Demes soalnya anakku tak tinggalin jero mobil gue ki. Terus aku munggah ro bojoku karo bapakku. Nah, golek parkir sing tepat. Nah, terus ki anakku tak turokke ning mobil tak lus-lus e. Terus ki kembangnya tak kene bapakku siji, sing siji tak nggo bojoku karo aku. Bojoku slempete ning kon anu ben awas nek kejekur ben ringas sing go. Nah, terus langsung OTW ning makam ki. Nah, wis tekan makame kaya biasane adate resik-resik sithik sadurunge berdoa. Nah, terus langsung mulih. Nah, iki ning omahe Mbah Uyut. Nah, omahe Mbah Uyutku kene iki ning Semen. Nah, iki lales dulurku ya lagi teko sing saka Surabaya. Wis cocok beneran ku gek ngobrol bareng. Nah, wis tekan omah. Biasa anakku sing digoleki pertama jajan. Nek bodo wajar loh, adate masak-masak. Ya aku nguripi geni sik cah, tak uripi sik genine. Langsung wajan tak keke kono tak oseng-oseng. Wah anti guaring wae. Wajib nek bodo masak-masak iki. Nah, langsung tak lebok wis sok kabeh pokoke. Ben ku sak desa sak kecamatan ben komangan kabeh ya ora. Nah ini saya kurang tak tambahi ceker gue ben gue jero wajan ben